Ngaku. Rumangsane padake ra. Ya ora, Mbah. Ngono, Mbah. Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetoke Kurawa tang lamun Kurawa ngroyok aku, ning gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo Paman Patih Sengkuni, Cici Traksi kowe mateni Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan iki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mutar. Lho, arep wujude kaya ngene ning Pakdeku iki sing paling tak tresnani di antara Soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos ki malah wong apik. Mang rungokke, Man. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa. Nakal. Nek dawuh Kurawa Sapenake dhewe. aku umpama dadi Citraksi ngono, wis tak jotos sikit mau-mau. Mati tenan kowe. Iki tak apa iki? Iki tak apa? Sampeyan wong gerang ora? Niki Citraksi. Ah ora marah yo. Aku diwarai yo. Pate sebeleke. Kowe ngopo kowe? Lah. Kowe ngopo jotos mak cilik? Seseket. Gagawane mung doa-doa. Saking jelek jotos sisan. Oh, kon jotos. Dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem kowe? Antasena kan ponakanku. Ya asale ora ampun. Wadiake wedi. Aku yo tok padake wedi. Rumang sesak-sesak. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggepe kula. Udus. Iso doleren ora? Ora iso leren gu karepe dhewe. Mangkelake. Gwen. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Paman Aryo, Wonten dawuh nggih. jeneng ngantos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapak Durna, paman kula sejenar liwat Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika mboten pangling kadidene sowanipun anak kula ing Randu Kumbala pun Antasena. Kula piyambak ugi gumun nggih. Menapa sababipun dene wayah kula pun Raden Antasena sowan wonten negari Ngastina. Janur Gunung Kadingaren tumunten katimbal menapa wigatosipun nggih. Paman kula sejenar katuran lenggah ing langkung Kula ngestaken dawuh. anak anu Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Antasena padha raja sak pratamu nggih cah bagus. Berkah pangestune Pakde Duryudana. Slamet aku Pakde, aku ngaturke sembahku katur. Yo tak tampa ora liwat pangestu ning wong atuh amung Astina Tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas katuran karaharjan rawuhipun nggih. Simbah Ploso Jenar slamet aku, Mbah. Aku ngaturke basaku katur ya, Mbah. Kula tampi nggih, kula tampi sinten ingkang nderekaken Ya mung ijen wae kok, Mbah. Nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang kepenak praptaku nang negara Ngastina, Simbah Patih Ploso Jenar. Oh, gandak bleguduk soal gembol, sumorante. Awela. Antasena kuwi padha raja sak praptamu nggih, putuku cah bagus. Putuku cah Dlonet Antasena. Eyang Durna. Aku yang musuh kalima. Slamet tekaku, Mbah. Ora nemulan suwi apa aku ngaturke sembahku ngersane Eyang Durna. Tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanono ya Antasena. Tak gegem dadekake jimat. Karo sapa kowe nggih, cah bagus? Dina iki mung ijen wae kok, Mbah aku. Oh, ya wis syukur mbok menawa perlu ngersane anak Prabu Duryudana gage. Matur marang ngersane anak Prabu Duryudana ya nggih. Mengko aku tak matur ngersane Siwa Ngastina. Antasena padha raja sak praptamu nggih. Anakku bocah bagus. Siwa Ngawangga slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke bekti katur ngersane Pakde Ngawangga. Tak tampa gawe gedhe ning atiku pangestuku Tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Antasena. Pakde Ngastina dawuh, ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapuramu ya, Dik. Sowanku ana negara Ngastina iki nuwun sewu nadyan iki nedeng pasewakan.
Aku gawe kaget penggaling Pak Duryudana. Ning arep aku wis matur aku nuwun sewu yen to sowanku iki ora ana perlune karo Pak Duryudana. Ora ana perlune karo panjenengan ingsun. Ora. Perlu mopo sowan ana negara Ngastina. Aku mau jane sowan iki ora niat ning negara Ngastina, ning gandeng jujuk Sukalima. Ya kuwi ning ngene mbahku Simbah Durna. Sukalima kok lawange digrendel. Simbah Durna ora ana. Monggo bareng aku takon karo cantrik-cantrik jarine sowan ning negara Ngastina. Mula terus aku jujul ning negara Ngastina. Jujuk Datulaya. Umbul-umbul kekiter ngendanu ana ing kutha negara Ngastina kacena padhe nedenganake pasewakan. Tanpa taliwara aku terus munggah Datulaya. Mula sing gedhe pangapuramu ya, Di. Kula dadi ngopo Cah Bagus? Isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng sira. Matur sembah nuwun. Dadi sowanku iki arep ketemu karo Hyang Durna. Wigatine apa Antasena? Ana wigati sing bakal tak aturake marang Hyang Durna, Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Antasena sowan boten betah kalian kula. Lho. Betah kalian sinten? Betah kalian Bawa Durna. Lho, kali kula? Inggih, kasinggihan mekaten. Oh, Antasena? Piye, Mbah? Apa panjenengan kepara nyata? Sowanmu ning negara Ngastina kuwi ora butuh marang panjenengan anak Prabu Duryudana. Ning ana wigati karo Hyang Sukalima. Heeh. Ana apa, Ger? Mula aku ki mau jujuk ana ing Sukalima kok ora ana suwung simbah nang kene. Panjenengan aku wis isuk mau aku sowan ning negara Ngastina. Oh, sing ning ngarep Mbah Putri. Do ditunggangi cah cilik-cilik. Ya wis men karang mbahmu kesok metu dhewe. Tanpa nganggo taliwara mesti tanpa taren karo aku mesti klitah-kliti ning ngarepan ya wis ben. Nek ora mangani tandurane sapa-sapa Antasena. Ora. Ya isih tertib. Syukur. Sabanjure apa Antasena? Aku sowan Pak Simbah Durna ki nampa dawuh ngendikane bapak. Oh. Bapakmu Werkudara? Heeh. Ditimbali ana ing kasatriyan Jodipati bapak dawuh karo aku. Antasena, kowe ngerti kana negara Ngamarta, kawulane ketaman pegebluk, akeh wong esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tetekulan ora iso tukul. Sandang pangan sarwa larang, mula ora aneh nek Ngamarta akeh kurban. Kanen sing kaya ngene iki dadekake sedih wong tuamu kabeh. Monggo kowe ngerti, wis ora kurang-kurang nggone ngrawake Brahmana Winasih Sewa Sugata nimpuna resi ing diaturi rawuh ning negara Ngamarta, parandene gagar wigar tenantuk karya ora iso nambak laku ning pegebluk sing tanduk negara Ngamarta. Terus aku matur bapak lah kersane bapak piye? Kowe tak kongkon sowana Hyangmu Durna kae guruku, kae sesembahanku. Mula nyuwuna pituduh yen pancen Durna ngerti, Bapa Durna ngerti, jaluk ana pitulungan. Syarate apa kudu iso ilang pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta? Nek nganggo syarat-syarate apa? Nek nganggo pitukon-pitukone apa? Ngono kuwi. Terus aku mangkat iki. Ning nang dalan tak nam-nam, tak itung-itung, tak pikir-pikir, tak gelar, tak gulung. Ngendikane bapak kuwi tak estokke aku sowane negara Ngastina. Ning gandeng ki supaya mojokke karo Hyang Durna supaya gelem mikir. Mergo nuwun sewu panjenengan ki wis sepuh, nek ora dipojokke karo kahanan, kadang kala piye sepuh ki sok emoh mikir. Mula tak pojokke karo kahanan. Lek marep mojokke kepiye karo aku? Hyang Durna tak aturi paring dawuh, srana apa sing kudu tak tindakake lan Pandhawa tindakake supaya negara Ngamarta waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, ilang pagebluk sing tumanduk ning Praja Ngamarta. Hyang Durna kudu paring dawuh, syarate apa, seranane kepiye. Nek Hyang Durna iso ngaturake aku matur nuwun, tak anggap Hyang Durna ki pancen gurune bapak. Yen perlu wiwit dina iki Antasena arep meguru karo Hyang Durna. Kuwi nek iso ngaturke. Nek ora iso, wiwit dina iki Hyang Durna kudu lunga saka Ngastina. Wiwit dina iki Hyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Kok sik ta, kowe iki nek mbok nganggo tatanan piye? Ngatasé kowe iki mengko tuku kok nundung karo Begawan Durna kuwi terus derajatmu ki apa Antasena? Selagine bapakmu wedi karo aku kok kowe kok cumalana candaan, kowe kudu lunga saka paman kene. Sik. Sing do lenggah ning kene iki ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Lho, kok ora duwe hak? Klebu siwa Ngastina ki nuwun sewu lho, Pakde. Panjenengan ki ora duwe hak negara Ngastina. Ngastina ki take sapa? Ngastina ki take Pandhawa. Pandhawa ki sapa? Pandhawa ki bapakku. Bapa Werkudara ki panenggaking Pandhawa. Mula nek aku nundung karo wong sing do lenggah ning kene iki aku ki duwe wenang, duwe kewajiban. Mergo iki termasuk negaraku. Negarane bapakku. Sampeyan ning kene iki wong dedeple. Sinuwun Ngastina lenggah ning kene iki Pakde Duryudana ki ming wong ngilih. Kala mangsa sok dijaluk sing duwe dibalekke. Oh to Pakde? Dos pundi paman? Nggih ngoten mawon. Mbangane nyemelangi. Iya pancen bener. Simbah Pate Sengkuni iki sune dicoporle dadi pate ya ming keleleran ning Kloso Jenar. Glundang-glundung kaya bakul semangka ya, Mbah. Nggih. Aku ki anggere ketekan wong siji kok atiku kok tratapan. Pakde Ngawangga ku ya dedere Senopati. Mongko gawe ning Ngawangga. Nek upama takon kundur, dheweke ya mesti kundur. Wong duwe hak aku tinimani Pakde Ngawangga. Kabeh sing nang kene iki ora duwe hak ngungkuli Antasena. Aku ki anak Werkudara.
Mulane aku nundung Durna kuwi wis wangun. Wangun to, Bapate? Wangun. Oh, ditundung sakniki mawon iso ora iso ngandhake tundung mawon. Sengkune. Kok kaya ngono ya gunemamu. Wis ana wong kepepet kok malah diwenehi ibu malah sing ora-ora. Wis, Simbah paring pangandikan tak tunggu. Nek iso paring pangandikan, matur nuwun, nek ora kelambi apa-apa dikukuti leboki koper, tak suwun sampean golek kontrakan liya. Wis ngono wae, aturku tak anteni ngendikane Simbah Begawan Durna. Oh, kandha blaguduk suaru gembel, sumarante. Hobelo. Yen kowe mau takon karo Begawan Durna, apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegeblok lan srana? Apa yang kudu tak tindakake? Supaya negara Ngamarta iso waluya nirmala Majati jati pamulya. Oh, Antasena, aku ikhlas menehake. Aku wis duwe gegebengan. Lan wis gumana musik ana nyati ning Begawan Durna. Sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padang. Nanging merga saka gunemamu sing ora kepenak. Merga saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong Ngastina. Apa ingin tak jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe? Lho kok malah nesu-nesu ngopo to, Mbah? Kowe kok duka ngopo karo aku? Mesti wae aku nesu karo kowe. Kowe bayi wingi sore. Ora wani nundung karo Begawan Durna. Aku ki pujangga nang kene. Sakarmu, kowe arep muni pujangga sakarmu, arep muni nujum sakarmu. Ning kowe nang kene iki wong neneka. Kowe nang kene iki wong dedeple. Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Lho, wong dedeple piye? Iki pujangga paran-para. Rak saiki, biyen kowe iki wong ngemis goleke sego sepincuk Asatama. Apa aku dikira ora ngerti ceritamu? Antasena gak ngerti ya. Ngerti, Mbah. Mbak coba didongengke. Rasa. Senengane kok, sengkune iki senengane bunga nek aku kepirangan. Apa perlu didongengke, Mbah? Nek aku perlu nek aku. Supaya damang, supaya cetha. Damang apa? Senengane ora wis sak ditindakake. Sampeyan biyen ming perkara njupuk Lengatala saka sumur, sampeyan ngrakit suket dom-doman ya ora. Nganti gendhoga Lengatala munggah dhewe ning dhuwuring sumur, disumurupi karo Kanjeng Eyang Dastarata. Ana piyayi kok ampuhe kegila-gila mulo terus diangkat dadi gurune Kurawa. Kowe biyen nek ora pamer sulapan nang kene iki ra ndek pangkat. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Lah saiki sikut kok tok babati tok nggo pakan Mbah Putri ayo. Wih apik tenan. Apik apa? Kaya ngono apik ora? Ya ta. Mula aku nundung karo sampeyan iki wis sak trepe. Sadurunge Simbah Dastarata kuwi dadi ratu ning negara Ngastina. Sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu. Nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ning Kasedan Jati manjing alam pamancat mapan tepet suci sinendal mayang dening para dewa weling karo Simbah Dastarata. Nek negara dititipke karo Simbah Dastarata, sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kamukten sing semene gedene iki ora diparingi marang pepundhenku Pandhawa ning diparingi karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakde Duryudana kuwi. Apa to sok sababe iso diparingi dening Pakde Kurupati? Merga akal ukile nuwun sewu Patih Ngastina. Merga nek Ngastina iki bali marang panguwasaning para Pandhawa, Simbah Patih Sengkuni kae ora duwe kelungguhan, ora iso slegrang-slegreng nyam kamukten, ora iso mangani bondo negara Ngastina, ora sugih kaya saiki. Mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibenthik-benthike saben dina. Aja nganti rukun, aja nganti campur, kuwi kabeh merga politike Simbah Patih Sengkuni. Apa ora kowe? Gentenan. Ora apa-apa kok nek aku. Kula wis biasa kok dunake kaya ngoten. Mula saiki sing gadhampar Sinten Prabu Duryudana, Siwa Ngastina kuwi mung minangka ratu wakil. Arep kudrating jagat wis dipadha ngerti. Sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Ning saora-orane tata lair sing lenggah Siwa Duryudana batin aku melu nduweni negara Ngastina. Nek sampeyan ora iso ngandhake piye carane Ngamarta iso waluya nirmala Majati, Simbah Durna kudu lunga saka papan kene. Antasena. Nggih. Lah kok dadi kemanen kowe nundung aku? Karung-karung kok saya kemanen. Saya ngias karo wong Ngastina, saya ngilani karo Ngastina. Aku ora bakal menehke. Apa to? Ingin dadi syarat-syaratane yen Pandhawa bisa waluya nirmala Majati, Ngamarta bisa padhang meneh. Ora bakal tak kandhake. Nek ngono sampeyan tetep jarak perkara, Antasena kudu nundung karo sampeyan. Loh, selagine bapakmu wedi karo aku. Lah kok kowe derajat karo wani karo Begawan Durna. Sing arep aku meneng apa? Tanteni njaba ya, Pak. Tanteni njaba. Rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning njaba. Aku padhangane wani, petengane apa meneh. Rupak wani, jembar wani. Loh. Syukur. Arep wangsulan apa kowe? Sampeyan wis marai mangkel atiku. Cetha nek sampeyan niku ora bakal ngandhakake negara Ngamarta kuwi isone waluya nirmala Majati sebab apa? Wis saiki ngono wae. Sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan, bubar pasewakan ora nemoni aku, goleki nggonak jotosi nganti omong tak kandhak. Senengane kok wong kok jarak perkara. Nek sampeyan wau ora ngerti malah bloko. Antasena, aku ora ngerti syarate apa. Ning nggih pun dadi watake Kakang Durna jane ora dom ning keminter golek pendhok supaya ketok niku watak sampeyan.
Niki rak malah ngrekasake sampeyan to sampeyan dunekke Antasena. Bubar pasewakan Eyang Dulna ora nemoni aku, perkarane karo aku gak golek tak jiotosi nganti omong syarat apa marine negara Ngamarta. Pripun? Dik, nun. Kurawa ketapke. Kurawa niki nggone sapa? Kok kon netapke? Kagungane anak Prabu Duryudana. Sing wenang dawuh menika anak Prabu Duryudana. Sampeyan ora wenang dawuh. Nggih kula nyuwun senjata 7 nggih. Supados samangke saged wilujeng kula menika mboten dipun oyah-oyah dhateng Antasena. Apa rumangsa sampeyan-sampeyan diadang-adangi Kurawa niku wis menang, wis tentrem, dereng. Kurawa niku mboten wonten sing iso menang karo Antasena. Kurawa 100 ngruyuk jiotosi kabeh, ngletak kabeh. Antasena goleki sampeyan. Kecekel Antasena nggawa glugu tutuke cengel sampeyan. Pun mang bayangke wong kok gawe masalah, wong kok gawe perkara. Anak Prabu Karna Ngawangga kula nyuwun tulung, Ger. Nuwun sewu, Bapak. Antasena menika anak kula. Kula menika kadangipun sepuh para Pandhawa, menawi kula ngantos mentala dhateng Antasena lajeng kados pundi pocapanipun cobi? Doh nyono terak nyono sami mestani Karna menika setunggiling senopati ingkang boten saged nyawang dhateng mengsah kula. Mengsah kula menika boten baen-baen, boten selamakipun titah, boten selamakipun menungso ingkang kedah sak bobot, sak traju kaliyan kekiyatan kula. Menawi Antasena menika menapa? Aduh. Nuwun sewu nggih. Bobotuna kados pundi? Kula diandhawaken dhateng para Sata Kurawa, ngeroyok dhateng Antasena. Kurawa kalah. Kurawa perang kali Antasena kula tuku tiket pesawat. Ajeng teng pundi? Lunga saka negara Ngastina. Numpak kalap terbang. Kapal kok kalap. Nggih. Oh, wis malah ngrekoso urip kula. Bawan Wonten dawuh. Kurawa dipun budalaken Nggih ngestaken dawuh nggih. Nyuwun pamit madal pasilan. samangke babar pisan pasewakan kula bibaraken. Sampun boten wonten ginanipun ngrembak perkawis Ngamarta ing Taman Pegebluk, malah wonten mawon lelampahan. Kados dipun damel dening panguwasaning para dewa sami ngerti bungah yen Duryudana menika mboten utawi Duryudana nggadahi raos remen menika sajahi dewane padha ora sarujuk. Sampun kados mekaten nggih. Sedaya menika sampun dados pepestening Iwang Mahanasa. Sampeyan netapaken Purwadewala. Nggih. Antasena dipun pejahi. Menapa mboten mrangkum prayogi dipun rangket rumiyin? Pejahi, rasa perlu dirangket pateni. Oh nggih ngestaken dawuh. Pateni Dik Patih. Nggih. Antasena goleki pokoke langsung dipateni Antasena diboto-boto barang. Langsung. Nggih. Nek lengane isih disuntak. Senengane kok ora. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna. Nuwun pangapunten Yayi menawi kadhawuhan supados. Kula menika mula dhateng Antasena kula mboten kemawon. Samangke kula kepareng wangsul dhateng negari Ngawangga. Timang mboten sumurup dhateng lelampahan menika. Kula semanggaken kartomarmu wonten timbalan. Budhana kang putus ing ingsun kudu kedaton. Kawula nun nyuwun pamit madal pasilan kaya surana dawuh maneh Dimas Kartomarmu. Purna gatining parangkilan. Sanuta suku kudu kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Purban Ceti manggu ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil upacara ing Prabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyusri Narata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Bocah wingi sore ngedap-edapi cocok tumbak jebol dadamu walat. Ayo kurang landhep waduh mati aku. Ayo kamu waduh, mati ya. Wah! Menungso ora tatanan. Iki panjalmaning apa? Diantem nggon sirah, diantem nggon dodo ngrasake lara wae apa? Kowe menungso apa kowe? Menungso apa? Menungso tenan. Lah terane menungso apa? Ing atase menungso tenan kok tak jotos ora males.
ming meneng bae. Kowe njaluk mati cara piye kowe? Jar kowe. Panas dhewe tanganku. Siapa kok ora apa-apa diantem kok ora apa-apa. Kowe maleso kowe Antasena. Kowe maleso kowe. Kowe aja kaya ngino karo aku. Kowe maleso kowe. Iya. Tuprok. Kowe iki ngopo kowe? Kowe kon males kok malah hi. Kowe maleso. Aja kaya ngono, maleso kowe. Tuprok. Kowe saya ngino harus to, Mak. Aja saya ngino karo aku. Aku ki satriya. Aku anak pendhita kowe tak kon males kok malah hi. Tuprok. Kowe karepmu apa? Aku wegane carane kaya ngono. Ning ati ki marahi lara. Kok kadhe malah. Tuprok. Kau sik ta? Anak pendhita peng-pengan kok maju ora tatu ora babak kok nangis ki ngapa? Sakit hati kula, Man. Larang apa? Kula niku ngajar Antasena. Panjenengan prisa piyambak tak antemi nggon rai, nggon dodo, nggon cengel. Antasena niku males niku mboten. Nganti kula tantang Antasena, maleso aku isin. Antasena males. Mboten. Lah kok nangis? Mboten males ning ngenten iki, Man. Kula antem niku meneng mawon mripate ndelik ngenten iki, mendorong ngenten iki, Man. Kali ngenten iki. Iya. Terus iki ngenten iki, tuprok. Terus cangkeme. Kula niku di ngonten kene niku ati kula kaya diiris-iris, Man. Lara. Mula kula trima bali nangis. Lalah. Bejamu, Ger. Antasena iki bayi wingi sore sik ngandani sapa ya? Sing ngandani napa, Man? Antasena ngono kuwi iki kowe lara atimu wis wangun. Sebabe Antasena iki ngece karo kowe. Nek kowe iki anak jaran. Man, sampeyan pun sembrono. Sampeyan mlumatur iso ngucap aja ngawu gawar ngawur. Lho niku anak pendhita. Pirak bapakmu? Nggih. Nek mbokmu jaran. Lho jarine widodari. Widodarine keleke papat. Alias jaran. Napa nggih, Man? Domongi kok. Aku ki mbiyen seksi naib. Ijabe bapakmu ya aku seksine. Lho. Terus ling ngandang cara napa? Kowe nek ngerti golek ana ning album foto. Bapakmu isih nyimpen. Wah, glelenge ra jamak-jamak. Sak ngisoring delamaken. Jare ibu kula niku widodari. Widodari ning sikile papat. Napa nggih, Man? Domongi kok. Wis rasa kuwatir sok dilongkas kowe dielokke Bupati Kap. Napa niku, Man? Balapan jaran. Sok dilongkas kowe doyan Kalonjono. Wah, penyakit engko arepe dhewe. Nun sewu, Man, lajeng nyuwun prisa. Apa? Napa riyen niku dereng enten wong lho, Man? Ayam bapakmu nglidiki ra jamak-jamak kok. Mula bapakmu nek nang omahku ki wedhusku tak kandhangke kabeh. Rumah aku weruh wedhus kok nginceng. Jarine luwih sempit. Penyakit ora. Dul, kula waca Jawa wae. Suaramu rada seru. Ngombe sing parai sehat kula sehat. Lagi botol. Ya iya. Dikocok ping 15. Ya iya. Iki malah sehat, Pak. Mungsuh Antasena, nyut, mungsuh Antasena. Wani ora? Antasena. Bayi wingi sing aja wani karo wong Jawa. Lah terus semingga, aja gepok-gepok dhewe aku. Mangkat oleh sedia, sedia. Lho, iki ngopo iki? Antasena. Iya, Pak Di. Arep aku pendek ning aku pakjimu. Heeh. Rada mendak. Ya. Kowe arep wani karo Kulawa. Kowe ora sadar, Kulawa ki coba. Kulawa ki pakjimu kabeh. Nek kowe wani karo Kulawa, oke kowe menang. Nek kowe cocok kecemplung telaka. Wani karo wong tuwa-tuwa.
Aku bal pengajian Ustadz Burhanuddin. Kene wani karo wong tuwa, kowe kecemplung diloko. Saiki ora nglasake lolo, cecuk diobong kowe. Diobong. Aku rasa ngurek. Lah, kajadi geyel mesti wakjulan. Wong dikon ape kok gak gelem. Ayo, iki sing maju Pak Haji Mudul Mogati. Kowe arep kejak colo piye? Kowe arep kejak colo pelak apa? Tak ladeni legane atiku. Kalto malmoso to moto celeke kena. Nek Dul Mogati aja pisan-pisan cepeleke karo Dul Mogati. Saulane aku wis tau dadi pegawe toksit. Hubungane apa? Ayo. Kowe apa aku sing banget wae cari. Kowe apa aku sing tekane wae. Aduh. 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 Cikul. Aduh. Aduh. Put. Meng tiba kok ngesuk-esuk. Takeke, Mas. Takeke. Tangeke. Takeke, Mas. Apa wis ra iso tangi dhewe kok. Aduh. Aduh. Nih, tangine. Piye cerita kabare? Kabal buluk. Wis ketok wong kowe tibane kowe nganti kepletre kaya ngono. Bajiku lho Antasena. Anak welku dolan ampuh gimana? Antasena kowe wani karo padimu kowe cara bles. Kowe ngantem. Kuwalik. Kula diantem. Kudune iki kowe ndisiki. Kula lagi omong gimana? Lagi omong bajul lai kula bengok sak kayange. Oh, niku le meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak slep ngono. Ukune Antasena ileng-ileng. Ambune. Ala pamamu ketemu lemut. Ah iya. Balang niku kula glecak, Man. Terus tidak terus. Balang niku kula glecak. Kula nglekani Antasena mumbul duel banget. Nibuani dada kula mak jelek kula nganti bengok bajiku. Ha ta. Nggih. Balang niku kula dicandak cilak kula bleseke karo duantel sak kayange dlek kontel, Man. Weh. Tekan kene mau nggih nggawa gaman. Nggawa gaman. Nggawa tumbak apa godho? Antasena kepruk godho. Punah males. Males. Kok males? Ulah-ulah ora apa-apa. Antasena kula gak godho, kula gak tombak. Ulah-ulah kula tetep kalah. Males ulah. Iki penonton jek akeh lho. Penonton iki jek akeh. Kowe ra isin apa? Kowe iki Pak Dene Antasena Bayu wingi sore kok kalah karo Bayu wingi sore. Kowe ra isin. Wah, kula kok biasa. Ra isin. Lah, izin digo melem ilang. Kula niku nek utange melem pun kajenge. Sapa meneh ya? Sing gurung ketok. Ning arep perang kok rambutnya di lurus-luruske. Bar keramas. Oh. Bar keramas. Bar keramas. Obate apa kok rambutnya iso meling-meling? Fek Formula 4, Pak. Apa? Fek Formula 4, Pak. Kuwi ra obat batuk to? Nggo nambani tumo. Oh iya. Ngomong sing kan? Antasena. Niku sing kula goleki. Weh. Saben bengi kula ngimpi-impi kepengin adu arep kali Antasena. Dina niki kelakon, Man. Ha iya, nek pancen arep muncul maju. Non, Maju. kuku kula tak mriko tak ketemu karo Antasena. Nek iso tok pateni. Lantus mewan kula tandane. Antasena, Apa Pak Ditraksi? aku butuh ketemu kowe. Rene. Wah, kelakon aku merono. Piye ta kowe iki? Kelakon mati dening aku. Ya nek mati nek ora malah kewirangan. Aku merono Antasena. Rene. Selamat toh? Selamat. Ngomah piye? Ya pengestumu apik, Pak. Bapakmu sehat toh? Sehat.
Ibumu ora ngayu. Pangestune apik. Syukur. Heeh. Oleh mlayu buanter banget bleduke nganti kaya ngono ae. Tekan kene kok mengalam-alaman. Antasena. Piye? Minggu sesuk kowe selo ora? Minggu ngarep kuwi. Heeh. Selo Ora ana acara. ra Neneng nggonku ya. ngopo? Aku seslametan gawe sumur. Awan apa sore? Babar maghrib. Oh iya. Iya ora ketang cilik-cilikan aku rek iki gendurenan. Engko bar jam 7 elektron. Oh iya. Iki aku golek penyanyi sing wah. Jos. Ya ning aku ora seneng ya Pak De. Engko aku nek pas elektron aku tak mulai ya aku tak uyo-uyo ning omah. Ora masalah. Sing penting aku wis ngulemi karo kowe. Ya. Ngono ya? Heeh. Wis penake. Nek perlu aja ming Kurawa, sempuri jotosi cangkeme. Oh iya. Wis ngono wae, tak tunggu kedatanganmu sesuk Minggu sore. Neng kasatriyanku suka parisuka. Ya. Kowe pesen lagu apa? Ora pesen lagu. Iki sing lagi apik anu apa jenenge Banyu Aki. Banyu langit. Banyu Langit. Mengko tak pisusuke karo kowe. Ya wis, ngatur nuwun Pak De. Padha-padha. Wis ya, penake ya Antasena. Ya. Kok ora perlu gelut. Kowe mrono mau gelut wong apa? Sing arep gelut sapa? Lho, lah kowe mau sumbar Antasena, aku mrono. Nenek kula manut karo sampeyan Antasena, mamati dening aku tegese niku nantang, ateges gelut. Heeh. Ning kula ora muni Antasena, aku mrono. Wigatine. Ngulemi. Oh. Sesampeyan selo mboten Minggu sore. Acara apa? Gendurenan gawe sumur. Oh, ya selo. Nek selo mang teko, wau Antasena wis tak weling. Antasena kok kowe teko, sengkuni tak kon teko engko jotosana cangkeme. Ngono. Kene mendak kena gajul dasmu kene. Wis senengane ngedu-ngeduru wong tuwa. Oh, kula niku nek ana sesampeyan teko niku seneng. Ora lah kok kowe ra iso perang apa? Perang entuke apa? Perang entuke apa? Antasena niku padha karo anak kula dhewe. Nini kok anake Werkudara adi kula. Mula nek nganti kula wani karo Antasena, ya nek menang, nek kalah ora isin. Tuwa kula man. Tuwa kula banget Antasena. Wong tuwa kok kalah karo Canom niku nek cara kula rak wirang to. Ha iya. Ora kaya sampeyan. Isane ming dawuh. Ambek jajal semuni iki perang piye? Aming kuku Kurawa kae pateni, kuku Kurawa kae pateni. Iso wae ning paitan cangkem. Mbok jajal tandangi dhewe. Tandangi dhewe. Le tatang tekan kono. Bareng kecekel ukarane lagi balik. Mama tandangi dhewe. Ora mung ngakon truk. Akon terus. Sekarang wong kami sore niku bablasen man. Ya wis ora arep ngangkon kowe. Ora kono rasa ngundang. Ya. Romansaku kok Kurawa iki suwe-suwe aku liver. Ngampet atine ora longgar, ora ikhlas. Loro. Dul, Nun. Rene Dul, Ajeng adus. Wila demet to. Romansaku Kurawa iki saya suwe saya nyepelekke. Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ora seneng nek carane kaya ngono kuwi, aku sega dadi pengareping Karasa adus. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon jotosi aku Kurawa. Muni ora? Aku. Rumangsane padake ra. Ya ora, Mbah. Ha to, Mbah. Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetopi Kurawa tang lamun Kurawa ngroyok aku. Ning gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo Paman Patih Sengkuni, Cici Traksi kowe mateni Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan iki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mutar. Lho, arep apa wujude kaya ngene ning Pakdeku iki sing paling tak tresnani di antara Soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos ki malah wong apik. Mang rungokke, Man. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa. Nakal. Nek dawuh Kurawa Sak penake dhewe.
Aku upama dadi Citraksi ngono, wis tak joto sikit mau-mau. Mati tenan kowe. Iki tak apa iki? Iki tak apa? Sampeyan wong gerang ora? Niki Citraksi. Aku ora marah yo. Aku diwarai yo. Pate sebeleke. Kowe ngopo kowe? Lah. Kowe ngopo jotos mak cilik? Sesek. Gagawane mung doa-doa. Saking jelek jotos sisan. Oh, kon jotos. Dikono Antasena. Dikono Antasena kok gelem kowe? Antasena kan ponakanku. Ya angsane ora ampun. Padhiake wedi. Aku yo padhake wedi. Rumang sesak-sesak. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggepe kula udus. Iso doleren ora? Iso doleren ora? Ora iso laen gu karepe dhewe. Mangkelake. Gwen. Asem kalah cepet le tangi aku. Iya. Citraksi. Gugu karepe dhewe. Antasena. Piye, Pakde? Sing gedhe pangapuramu pancen pambeganing Kurawa. Kuwi kaya mengkono mau, nggih. Ora dadi ngopo. Wong nyatane aku nek dikeroyok karo Kurawa ki janjane ming tak nggo sangu golek keringet. Ora-orane nek aku kalah karo Kurawa. Ya, aku percaya marang katidayanmu. Nang engko sik to. Aku kok rada cubriya dene kowe diutus karo wong tuamu, lah kok ndak tak takon karo Begawan Durna. Nek jane ming tak nggo pawadan, Di. Aku ora mentolo nyawang kahanan negara Ngamarta, mula aku duwe penemu aku tak takon karo pendhita sing ngampuk. Sing tak jujuk ya Begawan Durna Hyang Durning Sukalima. Antasena. Nggih. Kowe iki ngopo kok ndak tak takon karo Begawan Durna? Selagine aku wae ing persasat pendak dina Srawung wae yen to babakan kaya mengkono aku tipis kapercayanku yen to ulah kebatinan aku ora percaya karo Begawan Durna. Lah terus kahanan negara kaya ngono kae piye, Pakde? Pakde kudune iso menggali. Antasena. Pandhawa kuwi ngedhep piyayi luhur, piyayi pinter tur dasare titis dewa. Sopo? Lho, Koko Prabu Ndarawati, wakmu ing Ndarawati. Oh iya ya. Lah iya. Kena ngapa ora masrahke perkara iki marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati? Pasrahno Antasena. Aku percaya. Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang ngandhung katentreman lan kabagyan. Tak kira jagat iki mesti bakal tentrem ayem. Ngamarta bakal pulih kaya wingi-uni. Ngono ya, Dik. Iya. Yen ngono aku nyuwun pamit. Tak bali nang negara Ngamarta. Tak matur karo Siwa Darma Kusuma yen perkara iki tak kon masrahke marang Siwa Ireng. Mengkono luwih becik. Ndang Barya, aja gawe geger negara, ngestina mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Aku nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Antasena. Ya, Pak Dikarno Basusena. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Jejimating Tilamsari. Sawang purnama cahyamu wenes kamantian liringmu pandam kamarutan sumbaga nuju prana. Dedeg mandra rangkung manggugah riman. Ora ana wong wadon iki keduga bisa ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindraning Prabu Antaswara kejaba mung sira wong ayu. Ayo kene. Kene nyaket kelawan pun Kakang, ndak emban, ndak pondong, ndak bantali asta wong ayu. Oh. Lah kok ngono, Lung? Kecandhak saiki, Gak. Mula sinuwun Prabu Antaswara ora kersa paripangandikan iki jebul gandrung karo piyayi putri. Ketara ngendikane Jejimating Tilamsari.
Sawang purnama cayamu wenes kamantian lirimu kandhang kang utaning Jupurana. Dedeg mandra rangkung manggugah riman. Oh, ya wis. Ha iya. Wong sing jeneng wong tresna iki ya luar biasa ya, Lung. Weh kandhani kok. Aku ki tau digebuk bojoku merga turu kok sing tak sebut jenenge wong wedok. Tenan kuwi. Oh, iya. Oh, to. Wah, ya kaco mongko le turu jejer bojoku. Gek aku nglindur kok Risa Hanaya. Terus kaya dimbleki dream aku. Ha iya wis. Karang ya wong ki dhewe-dhewe. Ayo, saking gemesku. Ha iya. Aja kok apa jenenge kuwi? Nyebut jenenge. Liwat omahe aku ki bingung kok. Ha iya, saking dene tresna. Karena wong tresna ki angel ya, Kak. Iya. Mula ana tetembungan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane luput pisan kena pisan. Yen gampang luwih gampang tan kena tinumbas sarta ngono kae. Iya. Kuwi rasane paling sing gawe urip. Nek sing jeneng wis jodoh kuwi arep kepalang ana gunung, kepalang ana samudra, kuwi tetep bakal dadi jodhone. Ning nek muni durung jodhone, arep wis runtung-runtung rerentengan, kuwi iso dadi jalaran pisahe ya 1000 cara. Ngono ya. Iya. Ngono iya kok. Gusti kula aturi emut panjenengan menika nedeng menapa? Lah kok malah gandrung-gandrung kados mekaten. Tobat. Kepiye nggonku bakal nyandra kelawan kowe yen wong ayumu wae kliwat ukur kaya ngono. Biyo. Batari Sri. Netramu belalak. Cium gok. Cium pengulmu ora. Rek mamu ngandan-andan nganti kaya grojokan. Irungmu ngrungih, lambemu waduh. Ah ono lambe kok kaya ngono ki sapa sing ora semedhot atine. Lambemu abang kaya legi-legi yen dicokot. Oh, aku lu tenan. Lembeamu merak kesimpir riyak gajah nguling. Waduh, nyengkir gading semono. Ana wong gandrung ki mripati sawuta kok. Aku piye Lung iki Lung? Aku kok malah bingung. Ora apa-apa, santai wae. Engko ora Gustimu eling kowe terus kepruk watu togok ora ngelingke. Malah sadahe kowe ndombani nyotaman ana. Bres. Ni. Kok trutur barang kaya apa wae ora. Ayo. Ndak emban ndak pondong. Ndak kanthi tak jerekke manjing pagulingan. Leganono brantaning pun Kakang. Leganono brantaning pun Kakang Nalendra ing ngatas angin Prabu Antasara. Embane kaya dene kumbang ngepengin ngisep sarining puspita. Bakal tak isep kongsi tuntas. Tetesing tirta katresnaning Prabu Antasara. Mumpung kedaton katon sepi ora ana ingkang sowan. Mumpung kedaton anane ming aku karo sira Yayi Bathari Sri garwaning pun Kakang Wong Ayu. Ayo tak kanthi manjing pagulingan. Ladenono brantaku, ladenono katresnaning Prabu Antasara Bathari Sri. Ayo tak pondhong wong ayu tak pondhong. Menungso ora tatanan. Orang ngelinge karo ratu Gustine. Lah kok dadi tak pondhong kowe. Wit wau nggih kula. Kula niku nganti bingung. Sampeyan nyekeli lambe kula. Lambe abang kaya legi-legian dicokot. Anggepe sirup. Piye, Gak? Wah, wis malah keloro-loro. Aku diglecake nang peturon. Bareng ngono karo raiku ditendhangi aku nang kono. Sip to. Sip dongkulmu mlocot ora. Wah, nggugu karepe dhewe panes maning jajalan. Togok, Wonten rawuh. sing gedhe pangapuramu. Mboten napa-napa ning jeng mele niku gandrung ya gandrung ning dimatke wonge. Kula niki ngap dipun togo kok digandrung sak penake dhewe niku kula niku ajeng ngemutake wedi nek mboten ngemutke wong panjenengan nedengipun kalimput. Diobrak-abrik karo Iwang Pikulun Bathari Sri kok. Togok wonten dawuh. Nek aku rabi karo Bathari Sri pripun? Piye, Lung? Ayo matur. Nuwun sewu panjenengan titah mrika dewa utawa widodari. Monggo wis dijodhokke dhewe-dhewe nek pendhita niku kalendang nek ratu kali putri. Nuwun sewu.
nek Nalindra kali putri mboten kok Nalindra kepengin ngangkah widodari niku mboten pantes. Nek dewa karo dewi, nek widodara karo widodari. Niku wis dipercayake dhewe-dhewe. Nek sing jeneng mentok dirabeke wedhus ya ora bakal gelem. Sing jeneng wedhus dirabeke sapi ya ora bakal gelem. Niku bener. Sing gragas niku menungsa. Menungsa niku kalih londo ya gelem. Kalih napa-napa ya gelem. Kadang kala wong kenthir wedo didusi. Lah iya ya. Ah iya. Ning rasaku ora iso tentrem yen ora semanding karo Bathari Sri. Mongko dina samengko kabar sing tak tampa. Bathari Sri mapan ana ing pertapan Kapuk Salomba. Mapan ana ing pertapan Kapuk Salomba diayomi dening Bapa Begawan Gembung tanpa sirah gok wonten dawuh. Bapa Begawan Gembung tanpa sirah tak suwun nglilakake Bathari Sri dadi garwaning Antaswara. Yen Bapa Begawan Gembung tanpa sirah ora maringake, ora ana tanceping wong tuwa karo anak, yen perlu bapakku tak waneni dhewe kok. Pomo dipomo. Sing jeneng Gudha teng alam donya niku Gusti Patih apa kok? Sing jeneng Gudha teng alam donya niku werna telu, harta, tahta, wanita. Niku mbebayani. Niku contone yen wis kedalan karo wong wedok ora nyawang bapakne, wis sumbar dhisik. Yen bapakku ora meneke Bathari Sri ora ana tanceping wong tuwa karo anak, yen perlu bapakku tak waneni. Ngelus dada. Dadane dilus. Nah iya. Iya kok. Sampeyan boten sah tumut-tumut ditunggu kabare mawon. Pripun kanane Prabu Antaswara nggih? Yo manut kok. Tityan Kala Ludra, Mas Patik Raja Dewaku. Hataswati. Ana dawuh mapa, Bapa Penemban? Kowe iki jane ngopo to, Nok? Pendak-pendak arep dijak jagongan karo wong tuwa kok mesti sajak ewa. Kaya yen to kowe iki sak pejagong karo wong tuwa. Kowe iki lagi ngopo? Aku ora apa-apa kok, Bapa. Aja goroh. Mban. Kula wonten dawuh. Kowe sapa jenengmu? Kowe Mban Anyar. Kula pun mban atas bawah. Sing sijine kula atasan. Mboten mawi bawahan. Bendaramu yen ngopo? Kula piyambak mboten mangertos. Penemban, pendak-pendak kula menika leladi ya mesti kleru. Njaluk unjukan dilateni unjukan ya kleru, ndi sing kurang legi, ndi sing kurang pahit, ndi sing kurang kenthel. Monggo dedaharan kula cawisaken nggih klentu, ndi sing kurang asin, ndi sing kurang pedes, ndi sing kurang gurih. Kula niku nganti pusing gagas dhateng Gusti Ataswati. Kowe prasaja karo aku aja nganti mbok singetake. Bapa, Apa? apa ya kaya ngene iki wong sing kabondo marang sulasaning impen? Oh, lah dalah. Lagine meng mayar. Kowe iki anak pendhita kok gagas perkara impen. Impenku katon nyata. Ya, impen kuwi pinirang dadi telung perkara. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem. Utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadorodasih. Impen sing ana nyatane kuwi impen Wanci, Puspa Tajem utawa Kadorodasih. Wancine wanci apa? Wancine jam 2 nganti tekan gagat bangun rahina. Kuwi impen sing bakal nemahi. Kowe ngimpi apa? No, anakku Cahayu. Bapa, wis prene isih kamigilan aku. Nganti ora penak, ora jenak yen aku lungguh sarta aku ora krasa kepenak. Yen to nedeng aku turu, apa dene ora enak yen to aku mangan merga aku isih gila. Gila perkara apa? Aku ngimpi dicokot ula, Bapa. Oh, lah dalah ngimpi dicokot ula. Mban, Wonten dawuh. ngimpi dicokot ula apa kowe wis tau nglakoni? Dereng. Kula niku paling pol ngimpi dicokot biawak. Dudu ula. Sanes. Ngimpi dicokot ula kuwi werdine arep nambut silaning akrama, tegese arep rabi. Alhamdulillah menawi Ndara Putri ajeng rabi. Ya ming jarine wong tuwa ulane apa? Ataswati. Ulane kuwi cendhek
ora patiya dawa bapa mapane ning jeron banyu. Oh, kuwi ingkang sinebut ula buhu. Ula buhu. Iya. Kowe arep dipek karo wong seneng mancing. Merga ulane sabane eneng jeloning banyu. Dudu kok bapa, aku moh bapa, ulane nyokot jempol sikil tak kipatke. Ulane malik lorek biru putih Rama. Kowe arep dipek pemain PSIM. Bapa aja gojek emoh aku. Ngawur wae. Aku mbiyen dicokot ula iki wernane ulane iki nggon cengel abang, nggon mburi klawu. Kuwi ula jenenge ula dagromo. Ula dagromo. Iya, kuwi ulane cilik ning upase madine ra jamak-jamak. Bareng ngono entuk tukang diesel. Ya ora dadi apa Pak diterima-terimake. Ya anak-anak kowe iki. Mulane tak kipatke malik meneh bapa. Malik apa? Malik ula sing iso ngadeg gulune mekrok kaya sendok. Kuwi ula sendok. Utawa sinebut King Cobra. Sang penemban ki ngelmune dhuwur lho, Nak. Ngerti King Cobra. Cobra. Kowe arep dipek tukang masak. Merga kuwi perlambang sendok. Kuwi wong tukang olah-olah. Emoh bapa, emoh. Ulane tak kipatke meneh. Wujude ulane soklat manggone ning wit gori. Mula kowe arep dipek bakul gudeg. Ora bapa, aku wegah kok. Ya terus tok kipatke meneh kipate kok bola-bali bola. Tak kipatke meneh bapa. Ulane kuwi sirahe kaya dene bunder. Oh, Nyokot kenceng banget. Engko ki arep dipek lupes ya, Nak. ora ya, Pak. Sing tenanan urane iki apa? Ulane iki sing tak kipatke ora molak-malik ki lorek. Welah, kowe arep dipek tukang jeliwik. Lorek ireng putih, bapa. Lorek ireng putih. Kuwi jenenge ula weling. Ula weling ki cilik ning upase, gawate ora jamak-jamak. Ming putihe sok malik kuning. Kuwi ula welang. Ula welang utawa tali wangsa. Kowe arep dipek karo sawijining saudagar. Ingkang sugih bondo bandu merga kuning ki perlambang emas. Bapa, Piye meneh, malih apa meneh? Ula kok ora positif. Ulane bapakmu kaya ora positif lho, Nak. Nyok molak-malik sak karepe dhewe, anut kebutuhan. Oh, Nyok dawa, nyok cendhek. Ya wis pokoke manut kebutuhane ngula. Mangkelake pokoke. Nek dibutuhke malah cendhek. Nek dibutuhke malah dawane ra jamak-jamak. Aku sok jengkel aku. Gregeten tak gulung. ula digulung. Men ora nakal tenanan sak penake dhewe. bapa. Apa? Ulane tak kipatke salah kedaden dadi satriya, bapa. Lho, ula kok dadi montor. Satriya. Oh, tak kira nek Satria FU. Satriyane bagus ora jamak. Nalika semono nyekeli tanganku loro-lorone, sinambi nyawang aku tajem, bapa. Jenenge Raden Praba Kesuma, bapa. Lah terus karmu? Bapa, semrene aku ra iso lali karo Raden Praba Kesuma. Mula golek ana ya bapa, satriyane ditutke. Kewan papat cacahe. Sing tuwa jenenge Semak. Sing nomor loro jenenge Gloteng. Sing nomor telu jenenge Cakruk. Sing mripate amba jenenge Gongba. Gongba. Ngono kuwi. Wah, lah kok ngewoke to iki.
Lek arep goleki nendi? Satriyane seneng lelono bapa, nek bapa ora goleki aku sing arep goleki dhewe. Aja. Wong wadon bebasan kepanjangan rikmu keribetan nyamping akeh sambi kalane ning dalan. Yo, tak golekane anak siji, mengko mundak ora seneng uripmu. Iya bapa, golekno. Mban, Wonten dawuh. aku tak mangkat goleki calon mantuku. Inggih. Kayono jembangan isi kembang ning tengah sentrong tunggonono ya Mban. Inggih. Nek kembang kae banyune wutuh tegese aku entuk gawe nang yen nganti suda wah cetha nek wadahe boron. Semango pendeta kok ditendang. Aku sengite anggere kok nek wis serius kok njur glecek ngono. Aku mangkat dina iki Ataswati. Kundure bapa ora entuk gawe aku mangkat dhewe goleki ya kuwi Raden Prabu Kesuma. Dongak-dongakno wae entuk gawe Cahayu. Oh Raden panjenengan wonten pundi? Latala. Jebul abot sanggane duwe anak wedok sing wis kapandhuk marang rasa tresna lawan sawijining jejaka. Nganti aku wong tuwa kudu ketayalan goleki menyang endi dununging Raden Prabu Kesuma. Yo, jejering wong tuwa kudu iso ngenaki atine anak, kudu iso menehi kabagian marang anakku lanang. Utawa anakku wedok si Ataswati. Raden, panjenengan wonten pundi kula ingkang badhe merpeki dhateng jengandika Raden? Monggo kula kanthi mapan wonten ing pertapan Kapuk Salombo. Daup kalian anak kula pun Ataswati Raden Prabu Kesuma. Swara. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Rama Penemban. Ya, tak tampa cah bagus. Ning apa kowe lako dadi mlayu-mlayu ngener ana ing pertapan Kapuk Salombo. Nyuwun pangapunten. Rama Penemban. Sawan kula menika namung badhe nyuwun dipalilah saha nyuwun pangestu. Lho. Njaluk pangestu piye? Kula nyuwun pangestu bilih kula badhe mungkasi jejaka kula. Oh, adalah syukur, Ger, syukur. Yen to kowe bakal mungkasi jejakamu tegese kowe bakal nambut silaning akrama Lakar kasinggihan mekaten. jejering wong tuwa mesti kepengin nyumurupi kaya ngapa calon anakku mantu, anakku wadon mantu. Yen pancen kowe putri Nalindra ngendi, yen putri pendhita ngendi, mula kaki matura. Nggih, kula badhe matur. Namung menawi wonten lepating aturipun ingkang putra pun Nataswara kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngapa Sepisan. Menawi paduka Kanjeng Rama Penemban menika dangu dateng calon pinanganten putri. Sakmangke kula badhe muju atur sapa paduka Rama Penemban. Rama. Gumelaring jagat miwasak ngandhaping antariksa menika mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubuhaken bebeteng jiwa kanalindranipun ingkang putra Punataswara. Mboten wonten titah swanta ingkang saged nuju prana dhateng manah kula kejawi nuwun sewu. Namung satunggiling widodari ingkang sakmangke saged dados jatuh kramanipun ingkang putra Punataswara. Ataswara, Wonten dawuh. kowe iki menungsa lumrah. Aja nganti gayuh ingkang saknyatane ora bisa mbok gayuh. Aja duwe gegayuhan ingkang saknyatane ora bakal kelakon. Elinga yen to menungsa kuwi wis binaris dhewe-dhewe marang pepesthening kodrat. Aja wani-wani kowe nglamar widodari kuwi mboyong widodari. Kurang-kurang bejane kowe malah bakal entuk welaking jawata. Mangke rumiyin. Widodari menika mboten mapan wonten ing Kayuwangan. Lho, ora mapan ana ing kayangan Mboten. Namung samangke mapan wonten ing pertapan Kapuk Salombo. Sakmangke dados dewaning boga. Mboten lega raos sing manaku menawi kula mboten mengku garwa. Inggih menika pun Iwang Pikulun Bathari Sri Kanjeng Rama. Wah, lah.
Dewa Bathara. Bersasat kaya sinambring gelap lepat. Rasaning atiku bareng kowe ngrasani Wang Pikulun Bathari Sri Ataswara. Eling Yongger. Balya marang dalan ingkang bener aja nganti menggok sasar susur tumindakmu ingkang kaya mengkono. Yen to kowe wani ngrusuhi marang Iwang Pikulun Bathari Sri, apa kowe ora wedi marang soting Iwang Pikulun Bathari Sri? Ing atase jejermu wae lak kowe bakal ngrasani mengku garwa Bathari Sri. Oh, cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Siji, ora bakal ki nudrat bidodari antuk menungso lumrah kaya sira. Angka loro kowe bakal mateni sandang pangane wong sak jagat. Yen to kowe mengku Iwang Pikulun Bathari Sri. Pun bapa ingkang ora keparengake, pun bapa ingkang bakal nduwa marang kekarepane anakku lanang. Yen isih iso tak benerke, benero marang laku sing bener. Apa penerban? Wis ora usah nganggo basan-basanan. Upama tak basani, pancen nyatane sampeyan iki ora tau mituruti kekarepane anak. Sampeyan ora tau lulusake apa kang dadi penggayuane anak. Ora kok tak takon karo sampeyan, ngendi dununge tembung ana anak polah bapak keprada. Anake wis kaya ngene bapakne ora tau pradah. Sampeyan ora tau mituruti kekarepane Ataswara. Siji, kula entuk negara ya kula sing bebodro dhewe. Barang saiki anake lanang arep rabi wae. Sampeyan ngegol-goli karepane Ataswara. Kula tak takon karo sampeyan, jane sampeyan iki wong tua model sing piye kula tak takon. Weh, lah dalah. Apa rumangsa sampeyan nek wis kaya ngono kuwi kula wedi. Wis dadi tekante Ataswara. Sing jeneng tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Kadang kala wong sing ora kelakon katresnane wae diiklasake patine. Kanthi nganyo tuwa merga tresnane tinampik dening wanita. Semono uga kok sok baline. Katresnane wanita tinampik dening priya akeh ngepadha lampus diri ngiklasake nyawane. Tegese tresna niku wuta. Tresna kuwi abot. Mula wis dadi sumpahe Ataswara. Sapa sing kepalangi karepe Ataswara? Ora nyawang kuwi kulit daging, ora nyawang kuwi wong tuwa. Rawe-rawe bakal tak rantas. Malang-malang bakal tak putung. Wah, dadi penyakit bocah ya. Jiwatosi mbok siji. Ngaso, Pak ngaso. Piye? Piye? Karo wong tuwa nek ngaso. Oh bucek ora. Nembang sing apik. Gontongan nimbal tondo rondo kampung. Apik. Nuladolaku utama. Apik. Caritane wong seneng tunggal sak bale. Kok anggere muni wis entuk gendong, entuk gendong. Tembang ora ditembangke. Mbok ngenggole tuwa, Iki apa Pak Piyayine? Sok tau. Kope. Kepo kok kope. Cacake iki truk piyayine. Mbok menawa iki ya, Gong. Heeh. Ning Semar ora krasa. Ah, anggere isih do gojek. Ajar. Ayo ambune wae. Patang dina ora ilang ngene Semar iki. Ah kok ngubal-ubal nang ora ngerti nek piyayine lenggah nang kono ki sak penake dhewe ora. Bapak wingi, Dek. Apa jenenge? Pitulasan melu baris kira-kira. Aku ngerti aku. Tak kone baris. Pak, kowe Dek pitulasan wingi dadi inspektur upacara to? Samgrang. Cangkemmu kuwi. Lencang kemuka. Gerak. Tegak gerak. Istirahat di tempat gerak. Tegak gerak. Balik kanan. Gerak. Maju jalan. Maju. Jalan. Biyen kae kewirangan ora wis.
Istirahat di tempat. Gerak. Bagong senengane lebih wong tua ben seneng. Nyuwun pangapunten lho, Den. Kula ngentut wau sampean pun teng mriki. Wis Kyai. Kula mboten sengaja. Nyuwun pangapunten. Wis dol kaya. Wis dol cara ndredil iki wis dol. Dadi omong ki ora sengaja. Niki anak-anak kula mboten leren le sami gojeng nek mboten kula parani. Sampeyan niku saking pundi, Ndara? Kok larase saya medun ora. Embo ya. Aku kuwi saka Kayiwangan Semar. Pindah ya, Truk. Mumet aku wisan. Kula nang kono 5 menit nang vertigo lho, Truk. Aku ya ora kuat e. Duas-dus. Aku arep ngawu-awu Sudarma. Kang Rama sinten? Sinten, Ndara? Ngendikane Kanjeng Ibu, ramaku kuwi Raden Janaka. Wah. Padha keringet kowe. Padha keringet ora. Ndara Janaka? Iya, pancen mengkono. Lah sampeyan putrane sinten? Aku putrane Marsih, Kakak. Marsih? Iya, pancen mengkono. Mula aku goleki wong tuaku ya kuwi Raden Janaka, Kakang. Ndara Janaka niku lenggahe teng Madukara. Lho, apa wis pindah? Lah, pindah sing pundi? Wingi rak ning Madu Candya. Ya nek konangan dikepruki bakon kepruki bola-bali kok ya ora kapok ya. Ora ngeyeli ra jamak-jamakan. Oh, kowe to reng. Ayo njuk ngapura karang ya. Tak kira nek Semar. Gareng ora sopan. Kowe iki ora sopan bola-bali kok. Ora krasa kowe iki padake ora. Ndara, kula jerekaken tindak teng negara Ngamarta supados sak mangke. Arep balas bapak ra iso-iso kowe. Supaya mangke gak ketemu kali Kang Rama. Nganti mecucu. Mangke nang mboten gal tindak. Gapok ora. Napa, Gong? Wis ora takon ki isin-isin ke ra. Yen to pancen mengko ayo derekno aku jantraku Siwa Nayantaka. Satriya ditutke Panakawan catur papat cacahe. Jumbuh karo ature anakku wadon Nataswati ana satriya bagus ditutke wong ingkang sarwa kuciwa papat cacahe mbok menawa iki Raden Prabakusuma. Ora sah kakehan gunem tanpa golek saute saka ngantariksa. Bapa Premban wis katon rawuh ana ing pertapan Kapuk Salomba. Ya. Endi Premban? Nggone Bapa Sago. Mboyong marang calon mantumu. Ya calon ingkang bakal ndak unggah-unggahi minangka dadi guru lakiku, Bapa. Aku tak takon karo anakku wedok, apa kira-kira wis madhep mantep? Ora madhep sabab apa? Merga yen nganti mengko kuciwa pasuryaning Raden Prabakusuma kowe gelo, kowe mengko dadine ya ora becik lan ora apik.
Nalika aku ketemu ana ing jroning pasumpenan bapa kasuryane bagus tanpa cacat. Setemah aku kapandhuk marang bidoring katresnan Ataswati. apa bapa Premban? Sing jeneng impen kuwi adat saben geseh karo kahanan kasunyatan. Mula aja banget-banget. Nggonmu duwe panyokra bawa sarta wewayangan ingkang jumbuh kelawan isen-isening impen. Kamangka saknyatane ora cocok lan ora sak traju karo kasunyatan mengko mundhak gelo atimu. Bapa Premban kok dadak kekalangan nggone paring pangandikan. Janjane bapa Premban kuwi kasembatan apa ora mboyong calon mantumu bapa? Yen bapa Premban ora kasembatan mboyong calon mantumu, bapa ndak aturi lenggah ana ing pertapan Kapuk Salomba. Aku ingkang bakal ngupaya marang Raden Prabu Kesuma. Sapa to bapa sing tok delikake ana ing pepungkuranmu kuwi bapa Premban? Aja kaya ngono beda marang atine anakmu wadon Ataswati bapa Premban. Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Lah kok malah kowe melengos. Nuwun sewu Premban, menapa menika ingkang putra pun Ataswati. Inggih Raden, menika anak kula pun Ataswati. Nanging sajaipun anak kula anggenipun gadhahi pepenginan menika tasih molak-malik ketitik panjenengan sareng sumerep dhateng Raden Prabu Kesuma anak kula tumunten malah malengos. Mbok menawi dite jodho dhawuhipun menawi mekaten kula nyuwun pamit lajengaken lampah Premban. Lah wong wedok akeh sing etok-etok ora gelem ning janjane sengsem. Barang arep ditinggal kok terus ngambruk. Iya, Kiai Semar nggih. Ataswati kepiye munggo rasamu? Kula sampun mboten saged nyingetaken dhateng rasa menika. Nanging isih ana pakaran kang kudu ndak rampungake. Kula tetep nderek. Yen ngono manjinga kalwika. Mbok menawa wis ginaris lamun sira judhu dhawuhing Prabu Kesuma, aku ora bakal bisa nduwuk. Raden, menawi jengandika badhe tedhak dhateng negari Ngamarta kula namung jurung pamuji mugi-mugi lebda ing karya. Menawi panjenengan kesandung kesrimpeting laku ingkang sajaipun panjenengan boten saged ngudari piyambak kula aturi matek aji pameling ingkang bapa pun gembung tanpa sirah badhe ambantu dhateng jengandika Raden. Ya nadyan pun Kakang mbok pasrahi supaya maluyake negara ing Ngamarta. Jumbo kan aturi anakmu si Antasena do nalika semana wis bali marang Praja Ngamarta. Ya. Antasena anakku nadyan cah bambung nang dikongkong merantasi karya. Kena ngopo dadak takon karo Tuna bapakku ing atase Pandhawa kinayoman Sang Hyang Bathara Wisnu. Teka kahanan negara Ngamarta gonjang ganjing kaya mengkono. Dadak ketayalan tekan negara Ngastina. Mau tak pasrahke marang Kresna kakangku. Kosek saka panyawanganipun Kakang Ngamarta Kuncatan Yoni Yayi. Kuncatan Yoni tegese piye? Kuncatan Yoni tegesipun kados pundi? Dewaning pangan negara Ngamarta uncat mongko mbuh menyang ndi papan dununge Werkudara. Wah, nanti le bakal goleki. Yata laruta saking kutha Sangkara kula. Yen amotosa Sang Sri. Lho iki Kakang Semar. Nggih. Lho iki Petra. Lho iki Sinundrakati. Iki Bagong. Mengkaten inggih.
Lah kok padha runtung-runtung ngetutke suwijining nom-noman iki sapa? Pun Gus mang matur piyambak mengke ndak kula kleru. Nuwun sewu sinuwun. Dipun tepangaken kula menika namipun Prabakesuma. Prabakesuma kasinggihan. Prabakesuma bocah saka ngendi? Kula mandhap saking Kayiwangan. Krana kula nampi dawuh pengendikanipun ibu kula supados ngawu-awu Sudarma. Lho, ngawu-awu Sudarma, ibumu sapa? Inggih menika Iwang Pikulun Bathari Supraba. Nalika semanten pinanggih kalian Sudarma kula duk nalika Kayiwangan geger. Tumuli Sudarma kula dipun dadosaken Alendra, mboten ketang namung tigang kedheping paningal wonten ing Sila Kanda Waru Binangun. Jejuluk Prabu Kaliti wenang garwa widodari seketi kurang sawiji. Kalebet Kanjeng Ibu kula. Dene ingkang juluk Prabu Kaliti menika kala wau mboten sanes kejawi namung Raden Janaka, inggih Raden Harjuna. Lah dalah Janaka piye iki? Latmana Sang Arjuna Esmunya. Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh. Prabakesuma, kula wonten maring adhawuh panjenengan sinten? Yen kowe arep ngawu Sudarma, kowe dina samengko sadu arep karo wong tuamu Raden Janaka. Nanging aja gumampang. Kowe kepengin diaku anak dening Raden Janaka. Sabab putra Madukara kuwi saora-orane entuk kepengin diaku dening Raden Harjuna. Kudu gelem ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Lajeng menapa ing kedah kula tindakaken Kanjeng Rama. Ngamarta koncatan Iwang Pikulun Bathari Sri, watonku isa mboyong Iwang Pikulun Bathari Sri tak aku anak Madukara Prabakesuma. Siwa Semar. Kula kepiye lakon kang kaya mengkene? Kang Raka Kang Wani pancen kaya ngoten. Nuwun sewu Kang Rama ni pancen sipate kaya ngoten. Iya. Aku kudu piye Siwa? Lah sampeyan rak duwe agul-agul. Ingkang Rama Mara Sepuh Begawan Gembung tanpa sirah. Mbok nyuwun pambiyantune sapa ngerti nek iso nglakoni. Iya Kakang Semar. Aku tak matekaji pameling nglawuhake Kanjeng Rama Mamban. Wonten menapa Raden? Bapa Penemban. Dereng ngantos saged pinanggih kalian tiyang sepuh kula. Tumunten sakmangke kula pikantuk reruba pepanggil. Menapa pepanggilipun? Kula kedah saged ngunduraken Iwang Pikulun Bathari Sri. Monggo kula mboten mangertos wonten pundi mindraning Iwang Pikulun Bathari Sri, Bapa Penemban. Sejatosipun ajeng andika paring dawuh mekaten. Estunipun kula sumerep Iwang Pikulun Bathari Sri sakmangke lenggah wonten ing pertapan Kapuk Salombo. Ngayomi dhateng para amung tani lan kula ingkang kajiban jagi dhateng lenggah Iwang Pikulun Bathari Sri. Menawi Raden ingkang Rama nyuwun supados dipun kunduraken wonten negari Ngamarta. Nggih, kula badhe budidaya matur kersanipun Iwang Pikulun Bathari Sri. Kersa sakmangke kundulang ngemong negari Ngamarta malih Raden. Sigro angesti mangsah semedi Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Munjuk atur ngersanipun Sang Iwang Bathari Sri. Katampi aturipun Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Nalika semanten sigro ngambah dirgantara Iwang Pikulun Bathari Sri kondur wonten negari Ngamarta. Satemah ical pagebluk katingal katon ijo raya-raya tetandraning negari Ngamarta. Andadosaken reja sangganing para kawula negari Ngamarta. Nadyan Iwang Pikulun Bathari Sri wis kondur ning negara Ngamarta. Ning aku kuwatir karo tingkah lakune anakku Ataswara ya tak betengane.
Wong tuwa-tuwa pupuk brabas. Kowe malah sajake nduwe karepe karo anakmu lanang ya. Aku mbok getak apa mbok kira aku ora iso weruh karo lakumu. Begawan Gembung tanpa sirah. Malah aku rusak lebatan Imam Pilon Bathari Sri, oncat saka kapuk Salomba, mbok lungakake. Mapane negara Ngamarta. Wong Ngamarta ora menake Imam Pilon Bathari Sri. Rawe-rawe lantas malah bakal tak putung. Tak dadeke banjir getih negara Ngamarta. Nggih, kowe tak kandhani kena apa ora? Yen kowe tak kandhani ora kena. Oh lah dalah. Dina iki muga mandya ucape Begawan Gembung tanpa sirah. Yen kowe ngame-ame marang Wong Pilon Bathari Sri ing minangka dadi dewaning buka. Muga-muga juk mandi ucaping Begawan Gembung tanpa sirah ilang wujud menungsamu ning kowe dadi kewan gegremet ingkang tansah dadi racun tumraping dewaning buka. Mandi ucaping Begawan Gembung tanpa sirah. Ngono. Nganti kaya mendung laku ning walang sangit kedadian saka anakku Ataswara. Yen nganti tak nengke wae mesti dadi ama sing ora becik tumraping tetanduran negara Ngamarta ya. Aku tak salin wujud walang kapa supaya dadi beteng tumraping tetanduran sing mapan ana negara Ngamarta. Wah. Wah. Ratu Gustiku ilang tak kedhepake. Prabu Ataswara Sirna Margalayu la dalah iki patihe belakno. Samadange jagat tumuwuh panang sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan kunung Iwang Pikulun Bathari Sri pun kundur. Yo. Ndara Praba Kesuma pun winengku putra dening Ndara Janaka. Yo. Awiten sedaya pun rancak lancar niring sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa. Yo. Purnaning gati sesanti Surasu Dirajaning Kang Rat Subrasut kaping 10 Darmastuti Rahayu Samya Makarya. Rahayu ing samya pinanggih Ndara.